Hijrah ingkang puspitorum luar biasa bocah iki pinter tenan. Tepuk tangan para lenggah, para penonton sedaya. Wah, iki sik to, Le. Jujur kuduan, bapakmu dalang mriki. Sanes. Loh, pengrawit. Sanes. Guru tembang. Sanes. Lah apa cobat? Sanes. Lah apa? Sadian ayam. Sadian? Ayam. Lah sadian ayam hubungane karo Hanjrah ingkang Puspitorum apa? Kok iso sampe nembang apik tur pener ana sing geseh lho, Le. Sing marai sapa? Sing ngajari sapa? Mbakmu lho. Ora iso, Mbak. Sapa? Sing marai kowe sapa? Mbak Lintang. Mbak Lintang. Nggih. Oh, ibumu sinden mriki. Sanes. Loh, guru tembang. Sanes. Loh, lah apa? Tukang derep. Sanes. Apa? Ki lha aku iki amen tak tambahi 50. Menjahit. Dadi iku Kakak Mbah Wawa. Lardi. Hah? Ya, ya ngaturke panglipur sawetara dasare dikersake karo Mbah Lardi kudu ana bintang tamune iki suwe sing ora gabung karo awake dhewe genduk Lintang Kairo. Biyen isih cilik ki viral ya. Videoku karo Lintang iki dikethok nganti mubal dikirim nang endi-endi nalika Lintang isih cilik mbiyen. Ha iya. Mbiyen iki sik walah, Nduk. Gek kulite mbekisik. Ha iya. Rambuté abang. Ha iya. Abrit. Abrit sampean. Panjenengan tasih emut. Bisa kelingan. Terus sampean ra tau sehat mbiyen iki umbel-umbelen. Lah rumiyin tasih alit lho. Nangger sampean nembang kae lho. Apa jeneng wong ayu ngono ki meler alon-alon ora. Bareng teko lambe malah didilat ora ya. Asin nggih. Asin to lah, ngerti lah asin to ayo. Saiki nyatane walah wis sak perawan wisan. Kelas pinten saiki, Nduk? Sakmenika kula kelas kalih SMP. SMP. Nggih, badhe minggah kelas 3. Munggah to? Nggih. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Munggah. Nggih. Ing ngatasi arepe kelas 3 SMP kok sampean wis sak perawan ngono kuwi lho. Ora Lah, ngira mila lho, to. aku kaget tenan lho, Nduk. Lah nggih dos pundi? Saiki malih ayune kok malih kaya ngono, Bro. Mongko mbiyen iki kaya kucing jarku tak adahi tas tak gawa ning Solo lho. Kados kucing kering ngoten nggih. Cilik ngono kuwi. Bareng saiki walah elok tenan. Wis imbang karo Mbak Tutik kon ngono. Mbak Tutik sok bakal rambuté ya dingonokke kene nang kene kabeh ngono ya. Nggih, dos pundi pawartosipun panjenengan? Alhamdulillah sae sehat, Nduk. Alhamdulillah Iya. nggih. Sampeyan coba kono rada maju rono. Ha ya, kono. Lintang Kairo saka Kediri. Heeh, iya. Komplit karo buke, karo pake, karo adike. Nuwun sewu nggih, Bu. Karo piyai loro, nuwun sewu Nuwun yang. sewu. Mbak Lia, Mbak Tuti. Nggih. Ayo. Nggih. Kedirine pundi to, Nduk, sampean? Kula saking Karangdinaya Kepung Kediri. Karangdinaya Kepung, Nggih. Kediri. Pare. Pare. Nggih, monggo kula aturi pinarak. Ya.
Kowe insyaallah engko nek tanggapan rono tak mampir ngene Oh sampeyan. nggih, siap. Dalu menika son dhateng dalemipun Bapak sinten? Niki Nggih. Mbah Lardi karo Mbah Putri Sumiyem. Ayo matura, ngaturke Oh panuwun ngono. nggih, Mbah Lardi ngaturaken wilujeng dalu. Mbah Lardi sakeluarga. Matur Mbah Nun sanget ing sampun nimbali kula kalian kanca-kanca Madangkara. Mugi-mugi tansah pinaringan sehat wal afiat. Kathah rezeki ing barokah. Barokah sedayanipun. Amin. Elok saiki Nggih. pinter ngomong ya Nduk sampean Nduk. Nggih. Akeh kemajuan tenan. Nggih. Elok. Kira-kira gandeng iki lak tasakuran nyislamake putu Mbah Lardi. Oh nggih, Kang wayah. Masku. Kang Masmu iki. Sinten? Roko Mas Bagus Rahmat Adi Saputra. Oh Mas Bagus. Hmm, Ingkang piye? pundi? Hah? Tiangipun. Lek ero wis kaget engko mergo iki kari ngramekne. Piyayine wis gedhe wisan. Oh nggih. Wis ulet saiki yen saiki. Kitanan. Meh? Kitanan. ngoten? Kitanan. Oh iya. nggih. Hmm. Pundi? Piye? Oh nggih Mas. Oh nggih lah sampun gedhe ngoten nggih. Nggih, mbiyen di gas disunati isih cilik saiki wis gedhe tukul neh nduk malah. Lah iya. Kira-kira sampean arep ngaturke apa? Ayo, lagu apa? Karo Mbah Lardi karo sing dihitanke mbiyen. Nggih, sesideman nggih. Hah? Sesideman. Oh iya. Nanging niki bawane adik rai kula, badhe nderek aja. Wadimu. Oh Nggih. iya, heeh. Lek ngono slendro sama ndi adimu? Pundi wau kok ilang? Ya bentang teko kene tumpake sepur lek ngono. Ayo. Ya le rene le ngancani Mbak Yumu golek dhuwit. Ayo. Yo. Lan nggih. Monggo le. Sinten asmane, Le? Mirza. Mirza. Komplite sapa? Mirza Kairo. Waduh, Mbak Yuni Lintang Kairo, Nggih. sampean Mirza Kairo. Kelas pinten saiki? Cah bagus. Kelas kawan badhe napa minggah kelas gangsal. Oh, kelas 5. Ya wis. Sampean seneng karo kabudayan, seneng karo nembang, apik. Ning sekolahe aja nganti ditinggal ya, Le. Nggih. Heeh, nyonto Mbak Yumu kuwi lho, sekolahe pinter, nembangi ya bergas ngono kuwi. Nggih. Sampeyan arep mbawani ya? Nggih. Nggih. Dandang kula. Sesi deman. Sirman. Coba pamerno ning laladan Ngringin kene coba yen bocah kelas 5 kuwi kira-kira piye suarane. Ayo, heeh. Ya, Nduk. Nah, diaturke, Nduk. Ayo, monggo, Le. Nyanyo, yuk. Elok iki bocah iki. Nyuwun tepuk tangan para lenggah, wah. Nyolong pethek iki bocah semene kok. Ayo. Nggih menika sing ngajari nggih kula lho.
Mbak Yune ngetok-ngetokne. Wah iya. Rumah saku kowe kaya Durna malah nek ngono kuwi. Kuwi murid kula. Niki murid kula. Murid kula. Ya wis kudu ngono no. Iya. Lah nggih. Ya Le. Handere sang Wah, landung napase jan le dawa kaya sepur. Ayo. Sang pekek ya apa to Le? Mirza. Pekek didangu, Bapak. napa? Pekek ya apa? Bagus. Wah, pinter. Pekeki bagus. Leres to? Hah? Leres. Bener, leres. Kuwi nggawa aku apa? Aku grujukne adikmu to kuwi. Kersane nganu riyen. Oh iya kaya tinju kae ya. Tinju. Kon ngombe sik. Ben kersane mboten grogi to, nggih to Pak Dalang. Oh iya, bener. Wis ayo ben. Dibanyoni sik. Heeh. Pancen Mbak Yune gemati ya. Ayo. Mbak Yu kuwi. Anake Tutik mbiyen nembang ngono ya diombeni karo mbokne banyu aki. Banyu aki. Murup no akhire ora. Murup. Koclok kok ora. Neno Ayo. priya bagus kang olah budaya Nah, neng kamera gen apik le enek teknise. Dadi pamane iki mic ya. Mic ya. Mik. Iki Nggih. kanggo sapa wae sinden-sinden. Dadi aja pas kene. Lek neng kene engko tutupmu iki ketutupan mic akhirnya kamerane tidak bisa mengesut mulut Anda yang bergerak. Lah dos pundi? Rada medun. Oh, sampean ta. Nah, dadi bibirnya men tetep ketok. Mergo bibir itu adalah suatu keindahan. Ya, Pak. Wonten malih lek nganu ngeten. Heh. Iya kuwi lek Mbak Tuti pancen sing ngene-ngene iki ya. Lek iso Mbak Birgita iki sik ngene sik anu. Tegang. Iya. Ora ana masalah aku gemes lho karo kowe. Pengen rono nyedek kowe terus dugang lho. Ayo. Akhire Tuti digarapi Mas Danang le suweneng ae. Rumangsane Tuti dhewe bunga ngatirah Mbak Nartone Mas Danang kok ayo. Ayo. Yo, Sa Mirza. sowan menyang Nah. kutha Iki terus. gedhe Enek bocah cilik suarane apik ngono dinelak kabeh mendukung seneng memberi apresiasi. Iya. Nggih. Ana kok pengrawit Mas Udin aku ngono ya iso. Ning sabar sik engko ana wektune dhewe. Ya. Sabar sik. Mas Udin. Pundi to? Ingkang gambang. Oh, ingkang gambang menika to. Si Joko niku si Joko. Kok ndingkluk mawon to, Mas? Ah iya. Direwangi wis latihan ning meta budaya. Oh, lah nggih. Ayo Le. Bathara terus kayung-yung Enggak Le. Ayo. Ono nang. Ono. Malah nyeluk pakmu piye? Kusnun ora. Pak Kusnun. Ya, terus ra apa-apa. selendang kuning Kelingan cilikanku. kang saking bukir Arang-arang bocah ngerti lho. Wukir iki apa Le? Wukir. Apa?
Apa? Napa? Ngerti ra wukir? Wukir. Mon. Anu Mbak Yuni ngerti ra wukir apa? Mboten. Hah? Ngukir Ya kayu ampun. ngoten to. Kuwi wukir. Ngawur ae. Lah wukir niku napa? Wukir kuwi gunung. Dadi Oh, gunung. putri sing saka gunung. Kang saking wukir. Heeh. Sawangan Mbak Tuti lho wukire kaya ngono kuwi. Lah nggih. Iya. Maksudnya wukire nek nik-nik. Ngono ki diapalne ya Le karo Nduk. Anu Nggih. Lintang. Wukir iki gunung. Wukir gunung. Yen samudra. Ayo napa? Napa nggih, Pak? Samudra kuwi lautan. Laut. Oh nggih. Bantala. Bantala. Apa? Bantal. Bantala iki lemah. Oh lemah nggih. Iya. Ana kuwi kudu disinau. Maruta. Aja muni kambil lho ya ora. Maruta. Maruta. Desa. Utu maruta iki angin. Oh angin. Mula nek tembung wah iki ana maruta gondo ki apa berarti wintut. Angin sing Maruta mambu, gondo. gondo iki lak mambu. Oh nggih. Ha iya. Ayo Zar madhep rono nek. Nek pas ana nembang miki aja dikek ngisor lho, Zar. Wong piye jajal menika piye mau? Pas mau. Lah aja ning kono ndak tukaran karo kancane ning kono ya. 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 Nono. Swara kurang permono ing wasesan ngungrung Na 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 na. Ngungrung marang niki bendara napa bendana sih? Bendara. Bendara Aja- niku napa to, Eh? Pak Dalang? Kuwi bos. Bos. Nah, bendara ki bos. Oh nggih. Ah, iya. Dadi kae sing Bonang Meres kae Pak Bendara jenenge. Pak Bos. Heeh. Bendara ki orang yang mempunyai kedudukan. Oh Ngono kuwi. nggih. Dadi pamane Ngurung mau marang enek Bendara. Semar to, kuwi duwe bendara jenenge Raden Arjuna. Oh nggih nggih. nggih. Nah, kudu ngerti kuwi. Nggih. Iya, heeh. Menika adik nggih ajar ndalang. Ajar ndalang. Oh iya apik, apik. Heeh. Ning aja kesusu payu sik lho ya. Nggih. Nek payu aku mangan apa? Lah teng napa? Walah. Cah cilik ae dijak saingan ora ya didukung ora. Ora. Lah mau Pak Laras mau ngruwat suarane apik no penonton wah suarane ganteng. Aku yo mesti nyedak yo sik ganteng kula. Wegah kalah ora. Ning apik bareng sing ngendangi ya mantune walah bergas ayo jos tenan. Mau lek nek wejangan dalang sing apik iku kudu ngene-ngene sing diwejang dudu sapa-sapa. Mantune dhewe biasane. Yen dadi dalang ngerti marang paugeran lereno lan tobat aja kesuwen anggenmu kentir. Lah iya. Kuwi ning duwe ciri khas kok masakan kuwi ya. Pancen ya hebat kok. Yo Le. Dari mana? Anggung. Ngungrung marang bendara Neno. Tiasulistya pijer ngincangake alis Ngincangke alis iki piye njajal? ngeten Oh isa. Mbak Yumu kon Ndang. Mbak njajal piye Mbak? Ndang. pripun Mbak Ngeten to Pak Dalang. Piye? Ngeten alise minggah sisih ngeten. Sisih. Nggih. Oh iya, Lah Lah Mbak leresnya Tuti malah pripun? ngincangke Ngeten. munggane kabeh teko kondur. Alisnya malah ucul teko Ampun, Indo. ampun Mbak Tuti terus lho mesakaken. Ben. Pancen gemes kok aku ora. Nggih sareh-sareh nggih Mbak Tuti. Oh, adake sabar, Nggih, sabar. sabar. Ngopo kuwi?
Wukire dilus-lus wae. Mikir. Iki bar iki engko sampean lenggah apa melu joget karo Mbak Yune? Joget, tumut Nyanyi joget. kalian langgame. Heh? Nyanyi langgame iku lho. Oh, ngono. Duet. Duet. Oh iya. Duet apa ora sing kenek cendole to lho. Duet ya lho. Duel. Cendol. Duel. Aduh, mati aku. Oh, dawet. Oh, wis ngono kuwi. Dawet ngono lho. Ah iya. Anak-anak mbiyen, oh sing jenenge duet apa ora sing enek cendole? Nggih. Oh ya wis. Tarzan. Yo, lebokke. Terus tresno sasi teman. Monggo ibu-ibu PKK. Nduk. Luwih becik patenana timbang perpisahan menyatakan sulistya tarik wangi samudana marang kula warga
luar biasa. Aku perlu memberi apresiasi yen karo genduk Lintang kok calone diparingi karo Pak Lardi. Wis malah sore mau wis lunas. Ayo. Matur nuwun nuwun sangat Pak Lardi. Nggih. Dadi sesuk rasa paminitan ya wis lunas. Ayo wis kari wassalam to sesuk. Ora perlu pareng, nyuwun pamit, ora perlu. Ning kanggo tole iki adikmu sapa le jenengmu mau? Mirza. Mirza sapa? Kairo. Kairo. Nya iki ana tandha tresna saka Pak Dalang. Nah, iki. Kelas pira mau? Kelas sekawan badhe minggah kelas gangsal. Oh, si SD ya. Dadi lek jane lek SD iki yahine ra entuk nyekel dhuwit lho lek jane. Nggih. Ning ora lah tandha tresna. Lateng napa? Hah? Lateng napa? Lho kowe kok arep bantah perkara dhuwit. Bareng ngomongke dhuwit kowe mbantah. Ora ya ora apa-apa ning tujuane kudu bener iki sebagai motivasi men sampean saya sregep anggene sinau. Nggih. Siap? Nggih. Ayo, Sampean siji iki karo dikek loro milih ndi? Kalih. Oh, sik aja diuju-ujuki papat to. Aku mau ya jedot ora. Kalih. Kalih. Siji karo loro milih? Kalih. Sing ngajari sapa kok iso ngono kuwi? Mboten enten. Dadi njaluke 200. Nggih. Ngene iki pira to? 100 to? Nggih. Nyuwunmu pira? 200. Nya rene nyedak rene. Kene. Iki aja didak Pak Sujar ayo. Nya. Pak Sujar. 200 to? Nggih. Iki pira? 100. Iki pira? Wis 100. 100 karo 100 pira? 200. 200 nya. Nah niki tasih enten sing alit niki. Endi? Niku 300. Oh iya, malah 400 sampeyan ya. Oh Nggih. akeh men malian ora. Ya ora apa. Sing marai sapa? Piye, Tang? Pinter men. Lah ya pinter, sing ngajari mendhi kowe ora. Mboten lho, saestu. Nya. Kowe ngerti kewan sapi? Nggih. Sapi suarane piye? Arep. Ora kena diapusi cah iki wisan. Nya. Kira-kira dhuwit 200 sareng nggih tumbas apa? Kula tabung. Kula tabung. Tabung gas bledhos ning omahmu malah tabungi piye? Kula celengi. Oh celengi. Oh nek kono nek jaranan sampe nyeleng ngono. Sanes kula simpen. Oh disimpen. Nah iya. Sok dibethok yen sampeyan wis duwe anak ya. Nggih. Ben suwi ben manak ning jero. Jare ajar mayang barang. Ya jare sampeyan iso ora? Iki paman. Iki. Suluk. Sik nyekel wayang sik. Pun dangu mboten nyekel wayang nggih. Kula cabirin mboten napa nggih. Wis suwe ra nyekel wayang? Nggih. Lah ono duwe balik eno. Kudu dicekel. Ora. Duwe kak kene ora tak jupuk ora. Dikoprone, butone dikoprone. Karo iki dikek kene. Dikoprone. Ngono. Wes iki dicekel. Kaya apa? Madhep rono, Dik. Aja nyampluk dasku engko ndak. Wah. Nek pesan kas, kawula nek pesan kas. 1, 2, opro. 3, yat. Wah, tepuk tangan para penonton luar biasa. Ya, elah. Wes ngono ae, ndak malah ngalahke pasaranku kae ngene. Wes duwe disukuk Mboten enten. Mboten enten. Apa? Artone wau. Tak amanke timbane kebur mulanya. Oh, pen mensuluk ya. Golek dhuwit 200 ora gampang ora. Iya, Tang. Suluk napa? Suluk apa? Sing gede lho ya. Sing hanjrah niku namine napa nggih? Apa? Suluk hanjrah niku. Oh, sing klasik. Kira-kira 6 kuwi to. Oh, 6. Kuwi jenenge patetan 6 juga. Ngerti ra? 6 juga. Ah iya. Nggih, madhep mriki Mas. Cobi. Yo. Hanjrah ingkang puspitorum.
luar biasa, bocah iki pinter tenan. Tepuk tangan para lenggah, para penonton sedaya. Wah, iki sik to, Le. Jujur kuduan, bapakmu dalang mriki. Sanes. Loh, pengrawit, Sanes. guru tembang. Sanes. Lah apa cobat? Sanes. Lah apa? Sadian ayam. Sadian? Ayam. Lah sadian ayam hubungane karo Hanjrah ingkang Pustarma apa? Kok iso sampe nembang apik tur pener ana sing geseh lho, Le. Sing marai sapa? Sing ngajari sapa? Mbakmu lho. Ora iso, Mbak. Sapa? Sing marai kowe sapa? Mbak Lintang. Mbak Lintang. Nggih. Oh, iya dadi engko ganti sing ngajari Mbak Lintang, dhuwit 200 engko kok kayakne Mbak Lintang mesti. Oh, nggih siap no. Terus Lho kok sik? Kok kowe urung siap ora? Piye? kula mboten enten komanane to. Hah? Kula lek nggih mboten komanan. Oh, iya. Ora perlu ngrembug dhuwit. Ibumu sinden mriki. Sanes. Loh, guru tembang. Sanes. Loh, lah apa? Tukang derep? Sanes. Apa? Iki lha aku iki tak tambahi 50. Menjahit. Dadi Niku kakak mawon. Hah? Kula tak sing 200 niku kakak mawon. oh, biasanya didom ngene to pancen. Oh iya iya, ini kayaknya kakak ra apa-apa. Ning aja diparingne karo Mbak Kel, kakak tua kae ya. Nggih. Mbak Tuti malih. Ya wis matur nuwun Les, sinau terus ya. Heeh. Tak dongane. Tambahi pangestu nggih. Hah? Nun tambahi pangestu nggih. Aku ora nggawa iki Le. Anu to, donga Yun to. tambahi pangestu. Oh, pangestu, krunguku nyuwun sepatu ora. Sepatu. Mergo njaba banter rapati krungu nek kene. Oke, laras menggema nggih. Ya, yes tak pangestoni banyu mili kaya grojokan pangestuku marang kowe. Adongake dadi mbuh dalang utawa dadi pelawak utawa tukang nembang ning kondang, Amin. terus regane larang. Amin. Yen ora 20 juta ora nek wong nani nanggap. Dadi akhire kowe meneng nek omah ora nek wong marang. Amin. Aja diamini. Loh, diamini to. Ha iya. Ya wis matur nuwun luar biasa Le Jos. Nggih. Ha iya. Ngono kuwi sep. Lho, bocah iki gur handrane entuke 250. Lah awakmu ngincengi kamera sewengi nanti bloboken kok. Ha iya entuke 75 ora. 75 yuto. Yuto. Apa? 75 yuto. Heeh, ning arep tak kekrek lambene. Ayo, yes, sip, luar biasa, matur nuwun. Sik iki sampean tak duetne karo iki. Aku ya duwe anak iki, didikanku iki. Ayo. Pokoke lek apik iki didikaku. Mbak Umi. Umi, iya. Anjir Mbak Umi. Iki, coba ya Om, kene berdua karo Lintang iki, padha cilike iki padha bibit unggule, padha duwe penggemare dhewe-dhewe. Ayo, Cilek tuwek niku. Nah, lek Umi iki penggemare jenenge Umi Mania. Umi Mania. Yen Lintang apa penggemarmu? Napa? Lintang Kairo Mania. Oh, ngono. LK. LKM. Oh iya. Lintang Nek Mbak Tutik iki ya ndek sumusuping rasa jati wong tan kawusa manjing wonten ing gubet sanggan sangarup Raganta Kocapana iku semanten anenggih Sang Raden Raja Mala ingkang denawe sawanipun ingkang raga Sang Raden Rupa Kenca mewah Raden Kenca rupa kekitrang kaya mriwis nungsung banyu
Cocok nyokong ngaluhur dasar gagak warnanipun Kanjeng Sri Narapati Raja Kanyapala Ratu
pun taput temening katung jagat dewa Bathara jagat pangestu ngoro yayi Kencaka Rupa kula wonten pangandika dawuh ngandika Kakang Mas Rupa Kenca Yayi Rajamala ladala ladala Kakang Mas Rupa Kenca Kakang Mas ingkang rayipun Rajamala nungsung werta Kakang Mas jumadung dawuh timbalanipun Kakang Mas Rupa Kenca mike nyetrum Kakang Mas iya Yayi Rajamala ya hai nukno ninggih Kakang Mas Yayi Rajamala wonten timbalan wektu dina iki ditata samapta ing gati sawega ing diri saperlu awake dhewe budal sira Yayi Rajamala ora suwe meneh wis tumapak dina Selasa Kliwon utawa Anggara Kasih barengipun Kakang Mas Rupa Kencaka kados pundi